Kami ini sakpure, Kang. Loh, iki konsepnya kepiye, Kang? Kok dadak wong tua-tua do numpak miniatur iki? Ana trompet barang, Kang. Jebule saka kerdus are, Kang. Kondisi, Kang, tak takok siji-siji, Kang. Kang, iki konsepnya kepiye, Kang? Wong tua-tua kok do numpak truk-trukan iki? Mangkat konvoy sampe. Loh kok dadak ana gamelane iki maksudnya nggo apa, Kang? Cekson. Oh, lah sing guri iki nyekeli apa, Kang? Senar-senar, Sam. Lah terus suarane kaya apa, Kang? Lho kok bocah daplok-daplok do pencilaan iki konsepe kepiye, Kang? Saiki ana truk barang nggawa bas gedene ngene iki, munine kepiye, Kang? Walah, mantep e, Kang, Kang. Sing guri kok ana unyu-unyu sapa kok, Kang? Gua apa, Kang, iki, Kang? Simbal, Kang. Simbal, Kang. Suarane kaya apa, Kang? Loh, loh, loh. Konsepe kepiye iki kok dadak alat musik komplit kaya ngene? Sing iki apa, Kang, iki, Kang? Kendang, Kang. Kendang, Kang. Njajal suarane kaya apa, Kang? Iki sing guri ngalamun pikiran apa, Kang? Konsepe kepiye, Kang, iki, Kang? Duwe amplop iki nek ndi kabeh, Kang, iki, Kang? Suarane kaya apa, Kang? Angel, Kang, iki angel. Lha dadak kembar karo sing wiko, Kang. Eko kuning iki rupane apa, Kang? Iki kan muridku. Eh ngono, Kang. Yo wis, Kang. Wong iki penonton wis do penasaran kabeh. Dadak kaya konvoy 3 armada nggawa alat musik sisan. Sik-sik, Kang, dijajal suarane kaya apa to, Kang? Ditungi, Kang, ping 3, Kang. Kaya ndek ngindek ngi, Kang. 2 2 4. Lho, jebul dadak enake ngene ya, Kang ya. Alat musik nek digabungno dadi siji. Bareng ditutuk. Suarane lho kok enak dadak ngene, Kang ya. Aja lali di-subscribe ya, Kang ya. Iki ngono channel-e Truk Giga Sambonjil iki, Kang. Channel sing 1 juta subscriber, Kang. Isine ya wong ngene iki, Kang, kreatif kabeh, Kang. Oke nggih, Kang ya. Sesuk-sesuk maneh digawekno video sing luwih apik, Kang ya. Wes. Oke, mantep, Lur. Oi. Oke, guys, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa di-like, share, and comment. Tentunya jangan lupa di-subscribe. Oi, biar kami tambah semangat. Oke, yang menonton dari awal sampai akhir, tak doain rezekinya tambah lancar, makat kaji beng pitulikur. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.